Alamat iya. Alamat wis katon tejane yen bebrangkatan mencerang aduh kerakene sinawangkan ambo sendiri semut wimbo patut noto jati kobrak hati aduh rineriya tatlilo kisah layak kok benten Mas Dalang. Hah? Layak kok benten. Apa nih? Lah sing ngendang pian kok. Dadi benten. Wah. Lah ya. Aku fotokopiku. Kok iso? Lah sak rupane padha. Oh, berarti lek marai olo-olo kae ya sisan. Nah, ya engko terus foto. Oh iya. Wah, ki Mas Puyan ki nggih SMKI, Mbak. Niki kelas setunggal wis kendangane wis wah jaipongane wis ngebat-ebati. Keplakane sae nggih, Mas. Menek ngeplaki wong. Wah, iya. Lah saya pedes meneh. Ayo, lanjut. Pacaane sarwa asri. Mas
sampun nggih Mas.